demi koyok ngene kok cek gelem ganggu manungsa demi kocok kabeh demi kafir tak patut ora peduli arah mati met demi berapa nama keluarga kamu berapa nama bapak nama met bergerak apa mati bergerak apa bergerak apa tak kenal kan bergerak apa bujuk-bujuk untuk dari itu. Hah? Cukup untuk kaya biaya? Met, demit, met, demit. Demit, cukup untuk kaya biaya? Kaya bubra ini. Tiga, kaya bubra. Sengong kan wong lanang. Paten ya? Bisa cinta apa gak? Ada panas. Panas aja. Bapak lah wong ini. Jawaban. Bapak lah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Indigure digulak ditutup kabeh aurane ben dadi wong normal. Nutup mlebu metu ning demit. Kang ana ing badan jasmani rohani anak wadon wong grobogan iki. Sapa jenenge? April. Ingsun nyuwun sawape Mbah Kung ki ageng sela grobogan. Sawah baroke kula suwun sak menika iki lho ene anak kon sing mandang lara kaya ngene. Hop. Oh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Malikil maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nasrah laka sadraka wa wadana anka alladhi anqadha dharak rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nasrah laka sadraka wa wadana anka wiraka anqadha dharak rafa'na laka dhikra fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Hop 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 hop. Ya. Ya.
Cici, siapa mu? Kedua ni kulo, pengaman. Namanya Aja. Iya. Kembali pergi. Dah pergi nyuwun tulung, muli nggak? Dah pergi nyuwun tulung. Kulo sak keluarga kulo. Kulo sak keluarga kulo. Nandang santai. Nandang santai. Sunatan Gusti Allah. Sunatan Gusti Allah. Supados waras sedoyo. Supados waras. Santai tem mati kabeh. Santai tem mati kabeh. Sak cabang-cabang. Sak cabang. Dukune yang mati kabeh. Dukune yang mati. Sing ngongkon yo mati kabeh. Sing ngongkon yo mati. Ora peduli ibu sapa. Ora peduli. Tang jadian Mbah Kliwe ya. Rasane kono. Lho kene iki bojo kene. Awakmu barang lak bareng mau awakmu tak sik kusi. Terus iki sampeyan. Oh nggih. Jam 04.30 jam Cici, loro, telu watu kan. Kok enek demit kaya ngene kok cek gelem ganggu menungso demit kocok kabeh, demit kafir kabeh. Tak patut ora peduli arah. Demit. Bapakno keluarga kamu iki, bapakno. Bapakno men. Bojone apa mati? Bojone apa? Gawe apa? Takono kan. Bojone apa bojoku bojoku kok gawe piye? Hah? Bojoku kok gawe piye? Met, demit, met, demit. Demit, bojoku kok gawe piye? Gebubrak. Digawe bubrak sing ngongkon wong lanang patene ya wis cita apa gak ta ana panas panas sih jadi bapak no wong iki jawaban bapak no bapak no gue pegatan loro apa mati jawab jawaban cek patok nah nah iki campur demit bojomu gak enak awake kulo sing grill iki gak ngamuk iki demit iki ngamuk tok iki nggih gagatan gerek bare iki cek hukumnya wajib mati kabeh sapa wis sing ganggu anak Mbah Pita Mas. Pateni sak cabang-cabang. Pateni kabeh, Mbah. Kulillahu mamalikal mukit tutil muka man tasya'u wa tanju'u muka miman tasya'u wa tu'idu man tasya'u wa sutilu man tasya'u biadikam khair innaka ala kulli syai'in qadir. Tulijul laila finnahari wa tulijul nahara filaili wa tulijul khaya minal maiti wa tulijul maita minal khayi wa tarzuku man tasha'u bi ghairi kisab. Bujumu mati mau gak ini? Betul. Ini utangnya tak sogrek ya. Ini benda sih gak jelas ya. Awas. Tapi jempling-jempling jogo ini menanggung ngarepe gini. Celak! Gelan gelan. Pauwana kayak gini. Nangis. Cek. Ini bagi apa bang? Bagi apa? Ini demit. Bagi apa? Pegatan. Jawab. Nangis. Wes, rasakan siap no. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Cek. Yeah.
Bukune mati kabeh sing ngompon mati kabeh sak cabang-cabange sing mati sing mbur sot. Kulun nafsin dai kotul meng. Ampun Bora. Ampun. Tali pocong, tali wangke, tali demit, tali ranggenah-genah, metua, tugel. Sudah, lemes awake. Lemes lho. Sudah. Jat salaman yang kegil, gil ya Allah. Nang sebian ente. Lek biar ini melapor nang itu. Karo. Nyamuk. Wes aku tak dungu ya. Ambil nang kafe nggih. Halo pemirsa, ini apa sudah selesai? Belum. Proses pengembalian santet itu butuh proses. Mateni demit penyakit itu pun butuh proses. Mateni dukune santet butuh proses. Pemanah mateni sing nonton nyadet butuh proses. Tolong kok poso Senin Kamis. Ya, omeh dipel bali masjid. Pitung masjid, lawase 20 dino ngantek 3 wulan. Nek 20 dino wis aman, alhamdulillah, nek gurung tetep lanjut cipal terus, ibadah golek sedot. Mulai hari ini kita harus hidup bersama Gusti Allah. Ning itu kula enek ilmu ku PR kabeh. Dio ya. Nek tangi turu muni yo ngene, niate ingsun balekaken santet jenis punapa kemawon. Ngono ya, niate ingsun balekaken santet jenis punapa kemawon. Dukune mati kabeh, sing ngompon mati kabeh, sak dumite sak ubur akhire dukun mati kabeh. Muni sing mateni Gusti Allah. Kanthi ucapan ku maca Al-Fatihah, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, ayat kursi, Al-Ankara karo Al-Kausar. Minimal 5 tem. Lima surat ayat kusine sitok. Petang surat ayat kusine sitok. Mbok tambah Yasin monggo. Surat Yasin, surat Ar-Rahman, Al-Waqiah. Mbok tambah surat At-Tabarok monggo. Sing penting niate mengembalikan kan. Awan yo ngono, sore yo ngono, bengi yo ngono, arepe turu yo ngono, ben dino. Maksud samane digodhang santet. Santet iku gurung leren nek bujone gurung terkabul. Sing ngkon ngono godhang. Gedang-gedang duwe utangan ge mbayar dukun santet. Niki mangke kula balekan. Abdul dibalekne bareng. Cuma kula sing dadi imame. Ya, deal ya. Iki wong NU apa wong dudu? NU. Ya wasilah dhisik pantese ngono. Nggih. Kok sawangane anak gue Gus Dur yo ngene. Anak gue Kyai Haji Hasyim Asy'ari yo wasilah dhisik. Kira-kira dina Gus Mustofa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa dzati. Wa ulatihi syaulillahi lahumul fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dibaleke tur dipateni yo. Setuju? Aku tak izin marang sing mbau reksa. Ijin ingsun dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala.
nyuwun bantuan pasukan-pasukan aprang saking bangsaning Rasul, bangsaning Nabi, bangsaning Wali. Wabil khusus dumateng Gusti Kanjeng Nabi Dawud alaih salam, Nabi Sulaiman alaih salam, Nabi Musa alaih salam, Nabi Isa alaih salam, Nabi Daniel alaih salam. Laumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Iki bangsaning wali kutub, wali gos, raja ning para wali, wali abdal, wali atos. Wali Fudolak Nopoba Asoib Masjid Wali Khusus Dumatengi Jatuh Syekh Wes Al-Qarni Jatuh Syekh Dul Qadir Al-Jilani Imam Al-Yudin Anak Sabati Imam Abu Hasan Asadidi Abdullah bin Sator Ahmad Al-Bijani Imam Abu Salam Al-Masisi Ugi Wali Songo Syekh Sugate Ugi Poro Malaikat Malaikat Agung Ngantos Malaikat Jabaniyah Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Siapno kresek saiki. Pasukan-pasukan ingsun bangsaning loro rijalul ghaib. Karo bala sirullah ingkang wonten langit, ingkang wonten bumi, ingkang wonten samudra yang tekan kene. Cawe-cawe tandang gawe perang gedeng dino iki nuntasaken masalah santet menyantet. Paten ana bukune kabeh. Jangan sampai ada yang tersisa satu orang pun. Kejaba tobat. Kejaba tobat. Insyaallah jentang kula Gusti saking ngono nyangket. Muga-muga den laknat Gusti Allah. Kajaba to. Perkara nyekutoke Gusti lah dosane gedhe gak dipangak. Ya hayya qayyum. Ya hayya qayyum ya hayya qayyum ya hayya qayyum bi rahmatika astaghis. Syahadatul wujuh. Syahadatul Syahadil wujuh wa anatil wujuh lil khayil qayyum. Pasukan-pasukan perang yang sunyusuk supo ono ing badan jasmani rohani ne. Pasien-pasien yang sunyukun demi penyakite sak penyakite penyakit medis maupun non medis dukune boleh ono paten ono kabeh delik ning leng semut delik ning duo delik ning omahe luluran ing makam-makam keramat golek ana paten ana gulun nafsin daikatul maut 1 2 3 watu sing bantul Halo pemirsa, demikian episode kali ini kita sambut pada episode berikutnya. Perang belum berakhir, perang belum berjalan. Thank you so much. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Krono kan, sekarang